Kadung kedewasa. Era. Beredar sang pan. Mengitari gayang. Seger prau-praunan ini ki. Sak kaca wis iwak ya teko ndut-ndut lho. Lima mekar. Cel iwak cel. Cel. Tinggal mungkin dicel. Iki agar prau-praunan tok cel liaran mulai aku ngejak terlalu beresiko. Terlalu beresiko cel tenan. Wong iwake lho gur sakmono kuwi. Mosok kuwi ATM ya ora mungkin to. So ATM mesin tuke yo kerabane merek amot to cel kok iso. Lho entuk ku lho gur sakmene iki padha wae. Wis. Ngejak kowe iki engko resiko cel wis nang omah wae. Saya resiko ben kagian to lho. Era Kang. Ya ben resiko kowe wae. Ngelu sirahe. Rada ngelu-ngelu sithik. Bangku apa iki? Paling brongos.